sing ngowah-ngowah sing menidurkan anakmu. Pinter, makasih ya Nduk ya. Sama-sama ya Mbak Eni ya. Dek mang duitnya tinggal sangu ya. Iya Mbak, terima kasih ya Mbak. Aku bisa dari ini sanggupku 20.000. Nah, mari. Ini adalah si ngowah-ngowah yang sangat cerdas dan pintar, guys. Aku walaupun ngowah-ngowah ini yo, walaupun gak enak gunanya yo, terkadang adalah walaupun 1% walaupun gunanya yo. Sekarang dang assalamualaikum, saya kita gak konten kamu. Tak kira lah ending konten Mbak Endah. Enggak, wes dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbagi di itu Pawareva Sawah. Halo. Oke guys, kita jadi ceritanya kan Bunda Ice sakit ya toh. Ice urung waras. Oh berarti mbok do gila Bunda. Waras. Masa kaki Urung sehat. Wih, waras kan sehat. Waras sih konotasinya gitu. Waras kan yo sehat. Waras yang antara gendeng karo waras. Aku sampai tes aku. Oke, kita jadi kan wingi kan Bunda sakit ya ora. Mestine kan tetep sing ngopeni awakmu. Terus maksudnya ki bagaimana? Kamu kemarin itu yang mbok kerjakan di rumah itu apa aja selama Bunda sakit? Yo ngono kuwi lah sing tak kerjakno rata-rata saka kumbahan yo. Padha Mbak Intan berarti ya San. Wis kumbahan kuwi tak uplek. Dewean kuwi ya. Iya. Terus Yo wis, terus baru kuwi nyapu kan anu yo kan isu-isu tangi terus nganu ni kumbahan. Ngetokno kumbahane Mbak Repa terus malah dicandak apa makcah kuwi ya yo. Terus akhirnya wis dicandak makcah, aku nyandak kumbahan sing perlu dicuci terus Salah ini tahe turu golekno Bunda sarapan. Oh iya lali, aku wis lali. Apa jam 7 ayo mak dasi ternyata iki enek terus tuku sarapan sik. Ngombe ngenteni Bunda, ngombe obat Bunda terus pakai kuwi mang yo mbah kuwi. Terus bar kuwi ngentasi sing ning gazebo. Terus tak lipeti. Bar tak lipeti ngurusi kumbahan. Kumbahan ki sabar-bar njane yo. Terus jemur kuwi wis rada awan kuwi wis rada panas teng-teng. Terus bar kuwi pas ngentasi dintasno makcah. Sebagiane dintasno makcah. Sing Mbak Repa dintasno makcah kabeh. Terus tak lipeti neh, bareng tak lipeti aku nyapu. Terus tak sulak-sulaki. ora iki aku ape membahas komentar pemirsa sing ning kontene Mbak Indah ya wayo sithik ayo wayo. Wingi kae Mbak Reva pas packing ki ora mbok arahkan no. Ya aku heeh. Mbak Reva biasanya nek pergi mbek kamu, nek foto, nek opo biasanya outfitnya ayo api ambek sopan ya, Wak. Nek ning kontene Mbak Indah ya dek dadi ngono kenapa? Aku tak tahu. Aku ya terima kasih yo guys untuk kalian yang sudah memberikan saran dan juga kritik yang sangat bagus. Iki nek mau yo bocah iki wis tak WA, terus tak telepon apik-apik. Iki ayu, maksudnya iki lemu gak popo tapi kita itu harus bisa memantaskan bagaimana cara berpakaian maksudnya orang gemuk ngono lho Wah. Dadi maksudnya iki dipandang ki yo ben maksudnya ki yo sopan. Dipandang ki maksudnya yo ben marai nyaman ngono lho Wah. Kuwi iki cara mono iku kudu Reva, kuwi cara mono aku ndek iki ndekne bareng yo ngrasani, Mbak. Kuwi ya apa? Modele kaya apa jenenge wanjeronan kudung kuwi, Wak. Yo. Kok cibuk. Kuwi bener-bener ya Mbak. Tipis Pol. Ora tak sebut nomerke yo, gak usah dari brand apa. Kuwi padahal regane luarang tapi maksudnya walah. Ya mungkin nek go apa wong sing wis anu ngono ki ya murah ya tapi untuk kene iki kuwi tak larang. Kudung 20.000 kuwi ae ning golongan iki wis koyo lumayan larang. Eman-eman kadang yo wae tumbas yo. Yo ngono pokoke guys yo Reva sing asli bajuke yo banyak ya toh. Wong kadang ndekne yo entuk sampel gratis saka apa jenenge saka ngono kuwi ya toh. Iya. Terus
outfit iki sebenarnya iki banyak guys, tapi yo gak ngerti kenapa kemarin yang dibawa dek yo itu. Apa jenenge? Loh. Ya wis gak apa-apa, pancen jenenge yo cek belajar. Ora apa-apa. Jadi ingatkan dengan koyo yo Ya maksudnya mengingatkan sing membangun lho terus ke arah menghujat lho. Iya. Ojo berlindung di kata-kata mengingatkan. Ora apa-apa guys, aku malah seneng nek awakmu iki berarti kan tandane padha peduli ya, Mbak. Padha peduli karo Popong kan ngono kuwi. Yo apa jenenge nanti apa kapan-kapan misal ada agenda lagi nanti yo outfitnya nanti bisa lebih diperhatikan, lebih ditata kayak ngono kuwi guys. Pokoknya terima kasih yo guys yo. Aja bosan-bosan untuk mengingatkan aku, keluargaku kabeh. Pokoknya kok ngono jenenge menungso kan ora luput saka salah dan juga hilaf. Gitu. Ya udah guys, ini nanti dilanjut. Wow, kamu nganterin Mbak Indah ya? Oh, iya. Aku mangi ceritani guys. Tak ceritani wae. Terus no pisan tak ceritani yo wae penderitaanku dino iki yo wae. Aku daerahku kono merah mulai jam 10:30 sampai jam apa 1 lebih dek mang Mbak Indah rene mang kuwi mati lampu Ya Allah. Adik emi wae tak kepasi apa segala macem turune turu tapi nangis kan dekne gak betah sumu wae. Wis tak gendong kadang mbek kowe roh dhewe Mbak Indah gak jarang gendong ya ora maksudnya. Tak gendong emoh ploletan apa segala macem halah. Iya sumukan. Maksudnya dekne kan emang udarane kan ungkep to wae. Ora enek angin blas gak betah nek. Iya giliran kok kemarin anak iki malam bengi-bengi Mbak kuwi pas iya giliran sih maksudnya ya pemeliharaan apa jaringan yo listrik lah ngono kuwi pokoke. Lah terus wayo aku daripada budrek karsit sing saka Mas Randy ku tak goleki tak puasa ngumak dhewe ning mobil kuning wayo. Yo berhasil Mas Sam. Tapi ternyata taline kuwi gak iso maksudnya mbah Mbak Indah sing urung masih urung roh carane atau piye tapi wis tak anui dibateki kan kudune iso ya Mbak yo kan dinggo sabuke ku lho sabuk pengamane ning karsite. Nah yo iku kan ben aman kan. Iku gak cukup dibatek tuh wis gak bisa. Tak cek belakangnya tuh wis gak bisa nambah talinya. Apa maksudnya iki emang ukurannya semene tapi tulisannya iki dari maksudnya bisa sampai 13 kilo lah sedangkan Kinara kan lagi 7 kilo. Maksudnya kan banyak tau perbandingannya jian. Apa maksudnya aku sing kelaru yo wis aku wis gak usah gak iso mikir mbak yo iki yo daripada ora ndang wis sumbukan yo wis sumuk wis kudu emosi ae sing Kinara ngekek-ngekek ora iso turu keluarga sumuken aku njipuk apa selendang aku njipuk selendang terus tak tualekno ning anune kuwi dadi ndekne alhamdulillah bocah yo gak rewel guyu-guyu yo ora kakean pola ning mobil kuwi Mas. Perjalanan iki yo iya tak jak omongan tapi mripatku ning dalan Mbak. Aku yo pokoke intine bersuara. Bersuara aku Kinara cantik sebentar ya ini perjalanan ngene-ngene aku yo cerewet aku cangkemku. Iki seneng guys nek sing ngomongan ki seneng. Iya, dadi dene gak biasa sepi ngono gak biasa. Senengane sing rame sing omongan nek sepilah dene bakal kelihatan dhewe. Lah yo ngono Mas. Mas yo gak ngetok ki tak nyuwara yo. Aku ki salut Salwa yo. Mbokne lara apa yo dikon mbokne lara ae yo, Mas. Nek mbokne gak lara ki dikongkon angel. Ndah yo Mas iki. Wah, ndang ini yo sendah. Diingi tanpa dikode, tanpa dikongkon ki yo ndah yo. Terus langsung nyandak ono. Nyandak roh gawean dah. Buka klimbruk nyekeli HP ngono yo. Apa jalukane ndek di pondokno yo ben. Ya Allah Gusti. Maksudnya ki biar mandiri ngono lho. Kin tulung iki. Mas iki ben mandiri. Asine ki ndek iso apa-apa tapi ki ngono ki Mang.
Lah kan kadang selagi- memancing emosi. selagi ada sing mengerjakan, kita tidak perlu 2 kali kan. Oh, no dek ya piye. Wah. Ya ngono guys, pokoknya cerita hari ini itu jadi bunda badannya belum 100% fit dan juga sehat. Iya maksudnya masih Tapi ya lemes semendingan timbangan kemarin-kemarin. Ya terima kasih untuk pemirsa yang sudah mendoakan juga ya Mbak Wi yo. Semoga doa baik kembali pada yang mendoakan. Tapi jarine mak jar lho ya. Memang usum Mbak wong putukan bareng do ngono Mbak, Mas langsung koyo panas tersane. Yo mumet ngono ki dadi koyo ngarani ki koyo virus ngono lho. Iki sing gak maksudnya. Sing mendengarkan gak hanya aku, Mbak Endah dan pemirsa ya. Iki kinara yo melok ngene. Deloki sampai kelop-kelop. Yo gini yo. Dene anggere enek omong-omongan mesti diperhatekno. Koyo mata-mata. Ya ngono guys, dadi iki kok wis sampai rumah lagi Sriwi Kutil, Reva, Lina. Didoakan saja semoga Lina hasil tesnya juga memuaskan, diberikan hasil yang terbaik. Semoga juga diterima di universitas yang diinginkan juga. Sesuai dengan harapan, sesuai dengan jurusan yang diinginkan. Kok ngono untuk Salwa juga sing semangat ya nduk ya sing pinter, muga-muga sampeyan dadi bocah sukses, dadi bocah sing soleha, sing iso ngangkat derajate bunda karo ayah. Kayak ngono. Mas. Kudungan rene De. Ketok, Mbak. Ketok engko kayak stiker ya. Iki ning menit yo 11 sampai 12 di menit Rene Ade. 12. Yo kayak ngono kuwi, guys. Gimana Salwa takon mapak ibumu. Berterima kasih Mbak Bude. Terima kasih ya Bude. Kuwi kosek Bude nek rene wong. Bude. Oh, Bude ne kok angel renene. Ya Terus dia yang melok Dek. Iya, iki apa kali HP. Lah Lah, aku pemirsa lagi- ngono. Ki apa tadi program gini? Ki isa dikelapi langsung gini. Halo pemirsa Mbak, semuanya. Ileng gak jenengan pertama kali kae apa jenenge Dio atau Salwa Empasi kae mbok kayak apa? Bubur. Bubur apa maksudnya bubur sing Bubur dadi? Milna. Lah iki bubur sing langsung dadi nu ki kan. Ngono ki. Bubur instan. Kok Promina apa pong Iya, kuwi? Milna ngono ki. Iki lho Bude, terima kasih Terima Bude. kasih ya Bude Di sudah papak menjemput aku Bude. tadi ya Mas, Bude. iya lho, aku digoncengno tapi Bude kudu anyar. ora wis dik suwe iki. Adek ngono betik miring. Terus ijing miring ini jadi ijing. Ya, itu menutup dada dah di Oke samping. Mas Teh kan moneh model iki kaya. Apik tapi. Yang kan empasi kan pertama kan roti sundil. Terus basis kan bocah ki dek orang wareg. Basis dahar jangan ireng takok iya. Didulang jangan ireng ki telap-telep Dek. Terus dadi ngono kuwi ki Intan. Nek Indah kan ya sesuai dengan jalur yang ada. Maksudnya tak temno. Apa Kinara langsung mukbang rica-rica? Iku lho ndah nek aku yo kuwi. tapi gak pedes. Kan maksudnya kaya teksturnya dari tekstur kabeh bubur ki yo lembut kabeh. Cuma maksudnya ki aku mbiyen tak tukokno yo enek Promina, enek Milna, enek Sun, enek apa ndah merek. Wis pokoke tak tukokno beberapa jenis. Iya, mbok tutupi mbok Salwai. Sanduk lagi iki benggang ini, Nduk. Kok Enggak apa-apa. sik. Nah, beberapa jenis produk toh. Tapi ki sing gelem pertama ki Milna sih. Tapi begitu ke belakang-belakangnya yo sekarep maksudku. Mari bocah ki kan yo beda-beda to yo. Nek pemirsa kuwi ada sing maksude ki ora genap 6 bulan. Iku Ya wis saiki 5 menuju 6 ki wis mulai. Iya, maksudnya ngono kuwi. Kuwi wis dimulai dikenalkan. Enek pemirsa sing jarene iki yo buah, Mbak yo. Enek sing mau pisang terus alpukat apa segala macam kok pas eneme anu ki lagi ditimno terus koyo dikeki prohe terus dikeki prona. Aku mari tim sing piye ya ndak. Angwangan ngono ki gawe ngono ki enek instan yo tak instan ngono anakku.
Ya tapi kan jenenge wong beda-beda ya Mbak ya. Terus anu Mbak, maksudnya iki nek dikeki buah tok enek sing jarene iki bocah engko terus dadi moh sing gawean omah nu ki lho, sing dicampur-campur prona karo prohe ngono kuwi lho. Tapi kan jenenge bocah iki kan pancen yo dhewe-dhewe yo gak iso dipadakno. Yo ada juga sing maksudnya ki anti GTM ki yo enek. Emang ada. Jadi memang pertumbuhan ambek bocah ki emang beda-beda. Piye carane nek cara mono memang dari bocah yo wis. Enak sing koyo ditulang nganggo dolanan ngono kuwi yo. Yo. Segrop-segropan. Lagi gelem. Yo. Tapi tak cerita yo. Dia ki kan maksudnya mangane guna to. Tapi ki dhek umur pokoknya mulai empasi sampai awal empasi sampai umur sekitar dhek 2 tahunan. Kuwi cek mangan bubur, pokoknya yo mloyang ae mek mangan bubur kuwi. Soalnya apa? Nek tak dulang sego, kuwi dimut sampai sawi aku gak betah. Tapi begitu ndek doyan sego, yo wis enak. Jadi aku tidak memaksakan saiki kudu mangan sego enggak, sementing ndek kebon bubur yo wis sampai diloroi tanggoku. Mbak wis gerang kek mbok dudulang bubur sun. Kersane mboten napa-napa. Saiki sampai SMA mangan bubur sun. Sampai SMA mangan bubur sun. Iya kowe. Samoe. Kok apa penting seger waras. Maksudnya ki kok kebutuhan nutrisinya ki terpenuhi yo wis. Ya ngono guys, berarti guys. Nah, entah piye Mbak Yun? Yo tak gawe no bubur sego tem. Dadi sego tim ki jebuk saring neh ngono carane. Nganggo sendok tapi aku juga awakmu blender doyan iki. Oh, mbok alusno nganggo kan wis kok bubur tapi mbok walusno neh mbok jir nganggo anu. Sego tem ki lak mau nganggo beras saitik terus diotok-otok ning panci iki kan banyu lho nduk yo. Tengahe panci otok-otok ngantek mateng lho yo. Iya, ngantek bubur. Cuaire ngono kuwi kan. Terus tak jangakno bayem mbek wortel tok, tak kei sedikit garam mbek gula wis. Tak tulangno ngono pelap ngono. Tapi kowe suarane mbiyen tuh ana. Pinter santer. Kowe ki cuwilik dah mbiyen. Tapi suarane kok kene nggo gadi krungu. Tenan nek jerit. Tenan. Wis gak ini borok. Angger jerit tangga-tangga sapa lo kae ndah. Tenan. Ya Allah, Dik, Mbak Endah kan. Aku tahu cah Dik diseneni. Lha wong iki men anu iki. Tak kok ning omah. Disadik yo. Bareng tak tinggal masak kan rong pageran. Mlayu kabur. Lah wong sebelah kono kuwi tandurane kan pare apik-apik Pare apik-apik teng cewintil. Dijuap putih dijopoki bola muring-muring aku krungu. Trek bocah ngger dikurung yo ngono kuwi. Sekali metu mbudal ngentek nabrakan terus tak parani, Dek. Sepurane nggih, Lek, ngene. Kuwi ya? Iya wong kuwi. Yes wong kuwi pokoke. Aku roh. Iya, terus nggih niki pinten kula lintu ora perkara anune. Endi anak ki yo biasa mbok kurung sekali metu. Mereteli mungkin ki indah roh apik, Dek. Kan teng gantung. Pare. Jenenge bocah nggih pinter lagi iso-isone mlaku to, Dik. Tak tinggal umbah-umbah. Kok sing ngono Mbak wong sing wis gedhe ki akeh kadang tadi. Nek ra teng gantung kudu methik. Ropo ora kadang kudu nyomot. Kok cah cilik ngono yo. Kowe Aku nyomot apa? Dan nek opo ngono kae? Yo begitu yo kan ceritanya beda-beda. Maksudnya perkembangan anak Aku kan jangan disamaratakan. Perkembangan apa nek dhewe. Ngene koyo membanding-bandingkan. Wis ngene-ngene. Sakmono kok urung iso ngene. Wis anu kok urung iso Beda-beda, guys. Ngono kuwi iki. Masa ape mbok samaratakan ora yo kabeh wong ning donya iki padha. Kan tidak bisa membedakan. Kok ceritanya iki yo beda-beda ngono kuwi. Donya iki wayang kudune sak isine. kotak ki ora padha, Dik Dewi. Wayang sak kotak ki Opone menungso sak donya. Opone menungso wong sak donya. Itulah Sipate istilahnya. ibarate kae padha tirane, padha kemis legine. Kaceo jam, kaceo menit, beda wisan. Ngono lho. Ora peh nek kelakuane kemis wage, padha kemis wagene terus kelakuane padha sifate sama beda.
beda. KCO jam, KCO menit ibaratnya ki enek Padha lah perbedaan. ki yo, padha lah yo enek Wong perbedaan. kembar ae gak iso Iya. padha. Lah iki senil ambek sentil kan padha to, Dok. Iki mbek sentol padha kan? Iya beda. Cuma kakune padha. Nek kakune dalam hal perkakunan padha. Wis nang penutupan wah. Ya Allah Gusti. Gawe iki di apa? Kok sampe sebek, Mbak? Wis 20 iki. Ya Allah Gusti. Iki mah nggo nem. Termembali wis entuk idangan. Ya Allah pemirsa iki Diinceng dah anakmu iso nginceng ya. cerita hari ini ya. Segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya segala seru berikutnya. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe, dan di share sebanyak-banyaknya. Dan jangan lupa dinyalakan tombol notifikasi. Tunggu di nongol, muka-muka dipenuhi segera ras, bayang umur selalu dipenuhi kelancaran. Dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum dipertemukan jodohnya. Semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk berjuang moga-moga diberi hubungan yang soleh-soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya tetap baik untuk panjenengan semuanya. Jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan dan yang berusaha semuanya, kita semua minta maaf yang sebesar-besarnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.